Aduh. Ladane. Aduh. Bisa dolanan maning karo kuyan Jawa tambahna lah ben bisa dolanan maning. Jane kayak sepi temen ya, pada mandi koyo. Siki kan zamane corona, Jis. Kayane pada lockdown omah dewek-dewek. Yang mau ya nang mates madang karo lauk daun. Dening madang karo lauk daun. Lauk daun siapa? Nek lauk kowe lawuh. Nek daun kowe godhong kaya bangsane godhong budin, godhong bayam, godhong kangkung, godhong gedang, godhong tetean, godhong jati. Kowe yo. Nang apa, Mong? Kali. Doyan alangan kowe ya. Cici si temen karo kowe. Ngapa, Mong? Gede-gede kok nangis iku kowe? Lara-lara kiye mau kesandung, pun pada ngerti kan. Anu kesandung apa kok? Long mau kesandung kayu nang nganti petil. Kok temenan lah? Kok biasanya tukang mengada-ada barang yang tidak ada. Ya temenan lah. Siapa ya sing bisa nambah nalara ya? Aneh, yang nambah nalara ya anu isa. Ya, Sing laras ngendi? iki kene. Jeneng diantem. Ki jare njaluk ditambah. Nak, Ayo lah nyontok pada sing dia lah. ya wis ngana. Jon, koyo piye dek ora ana tonggowan bosen nang pul. Lockdown tok maning sine. Ngene. Sing kowe nak iku nang apa lakune? Dong mono kesandung njaluk ditambah nama lah diantem. Lakuan tiba njaluk ditambah nak. Lah kudune kepriwe? Ge, contone ge nek ditambahna kowe kayak iki. Lara, Mbok. Lah, nek ditambah nih iki. Wis, mari urung. Iya man. Ya wis kan. Iya tapi danang tasih mandan lara ya. Wis kowe engko bae nang omah. Gampang.
Jadi kowe cerita kepriwe kowe tibane kowe kepriwe mau. Pada zaman dahulu Larane kayak kue man ceritane. Oh. Oh, kayak kue. Plesir orang ngajak. Jangan lupa like, Komen. Dan subscribe. Oke. aja man wis mana wis mana man wis man aja. Salah ya. Ini mah denger lauk bang. Temenan kok biasanya tukang mengada-ada barang yang tidak ada. Lho kowe tidur. Sunat. Priwe Vicky? Anjir. Pada zaman